bangsa Indonesia. Merdeka, saling merdeka, tetap merdeka. Selama hayat masih dikandung badan. Kita tetap setia, tetap setia. Mempertahankan Indonesia. Kita tetap Setia, tetap Halo Bandung. membela negara kita. Halo Bandung, ibu kota periahan. Halo Bandung, kota tenang kenangan. Sudah lama beta tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan bendera merah putih. Oke. Bendera merah putih, bendera tanah airku. Berkibarlah di langit yang biru. Bendera merah putih, bendera bangsaku. Merdeka! Nah, ngono Mas Gareng. Iki nggo membangkitkan patriotisme, cinta tanah air dan bangsa. Merdeka. Ayo wong fisik iki pancen rasa dihapusi ya Mas Gareng. Neng sing penting kemauan iki masih sangat tinggi. Jangan melihat fisik, yang penting kemauan, semangatnya untuk membangun bangsa tetap kuat. Betul sekali. Lewat kepintarannya masing-masing. Manut dalane dhewe-dhewe. Merdeka. Merdeka. Mak bel kowe bar mangan batang kowe. Saking semangate kok. Aku jane ya semangat. Lah ngopo? Arep merdeka iki wedi aku. Lah kok wedi? Ngapet nguyuh. Ayo metu sik, pamit nguyuh ya oleh. Bingung lah arep nguyuh nang endi wong kiwa tengen kijing. Lho. Kowe kok nyepelekke karo makam depokan to? Kene iki enek papan patu rasane lho. Enek toilete, Mas. Oh, toilete neng kene iki. Oh, nek ora ngerti takono. Papan kanggo matirta wis dicepak. Nah, Punten kok nggih nembe mriki sepindah kok. gajike ndepen ki karo Pak Ustad ki wis tau lho. Apa Mas Petruk tok? Kula ingkang Oh, Mas Petruk tok. Lah nggih. Heeh. Nah, iki mbak-mbakmu sak cul ngene iki aku terus kelingan. Pripun? Napa, Pak? Kata-kata saka Bagong kula yen nderekke Pak Anom ki digoleki bathine. Badine. Nah, Bathi iki ora wujud Materi. materi ning Nggih. bathi bab kepinteran. Leres. Kata-katamu sepindah mau kleru. sing bener ki Yo sepisan. sepisan. Kowe arep pindah nang ndi? Kata-kata sing bener basane yo sepisan ora sepindah. Nah, Wah, aku ki tenan apa wae sing bikin sikake Pak Anop. kowe mesti tak cateti. Dadi ana sing real terjadi. Ngati-ati we lagi setengah selamat. Iku yo tenan, tengok-tengok seruduk truk yo ono. Oh, tengok-tengok iku kurang hati-hati apa nek faktor lain yang kurang hati-hati Betul. iso marake cilaka. Awake dhewe ngati-ati nek wong liya sing ora ngati-ati kedadane nggih blaeni. Blaene. Ngono, ambak-ambak mung kata-kata ngati-ati wong tak takoni merdeka. Oh, tegese merdeka ora ngerti. Lah iki perlu sinau karo gareng sepuh. Aja sinau kok kaya ujian. Lho tegese tukar kawruh. Ngangsu kawruh saka Heeh. mergo panjenengan kan Sak ora-orane iki gareng sepuh. Nah, Nah, gareng sepuh. Bathok bolu isi madu. ndut. Kok ndut to? Loh, lebih berharga ndut ditanduri so pari tukul. Lah nek madu, Madu mati malahan parine. panas kok nggih. Wah, tukule tawon. Lah ning ya padha wae. Padha wae. Tanduri pari iso tukul. Tukul. Panen ya nggo tuku madu padha wae. Oh iya ya. Oh iya. Ayo. Ya nek tuku madu kok. Ya, Wong di- kene nggo tuku ciyu. Iki nang ngarep Pak Ustad lho. Loh, Tak tuapuk sisan Loh, rembug kowe kan- ciu. lah nggowo Tuku ciyu. lambemu, ngaku gawe kok tuku.
Oh, malah produsen. Bekonan. Kurang ajar. Ayo piye terus ki mau, ayo merdeka ki mau. Iki serius. Serius, ayo. Mergo iki lak sasi Agustus. Isih mulai kemerdekaan. Nggih. Berarti meraihnya dengan pengorbanan yang luar biasa. Iya. Aku sak garis bawahi meraih. Kita merdeka tidak merebut kemerdekaan orang lain, tapi meraih kemerdekaan dari penjajahan. Nggih, betul. Jaluk hake dhewe. Jaluk ide, dedikasi pejuang kita dulu jangan diragukan lagi. Jangankan harta benda, nyawa pun dikasihkan. Biyen pahlawan korban nyawa we gelem, awake dhewe urunan 17-an kok ora gelem kuwi aja mangun mapan Indonesia. Nggih. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Nggih. Menurut kabisane dhewe-dhewe. Nah, kaya bengi iki warga kene kumpul kejaba suran ya silaturahmi. Ingat ngedikane Ustadz, siapapun yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Dan siapa yang sregep silaturahmi arep didawake umure lan didawake rezekine. Nah, kuwi. Lho, Gong. Ya. Apa? Ya mungkin mudeng apa ora kok. Lah iya kaya sing mbok omongke ta. Dadi kowe mudeng. Oh, lah kowe sik ngerti ta? Sampeyan ki nek mung perkara silaturahmi, urung nek sing ngalahke Bagong. Oh nggih to. Lho. Kuwi iki serawunge dari pejabat sampai bawahan. Sak ngisor-ngisore menungso. Dek iki tepung kok. Ngisore menungso niku lho, saka pinter le nyrambahi kuwi mau. Ngisore menungso iki kloset e. Apik no malah kloset. Bangga no dadi kloset. Umpama kowe dadi WC ngono lho. Dadi kloset ngono. Terus piye? Apa yang akan kamu tindaki? Pesinden nanti parane nek ra nguyuh. Ayo. Terus umpama sing nguyuh aku meneng ae aku. Nek sing nguyuh 400 jambak kok. Aku kok terus tekan ngendi-endi lho. Tegese nek serawung ki aja pandang bulu. Milih-milih. Iki aku ora nyandak aku terus terang iki. Apa Pak? Gon astagfirullah. Rada telat. Ora kok telat to. Aja munamin iki hati-hati. Hati-hati. Awake dhewe iki sinau karo Pak Jigareng. Pak Jigareng. Nggih. Apa kok aku malah sinau karo dalange. Iki hati-hati lho. Ki apa ki? Bagong Darmono. Dar stereo. Saiki dar stereo. Ora mono meneh. Lah stereo wisan. Dar stereo. Ora mono. Iki ambak kok ngene. Aja ndelok pawakane ini kepinterane pinunjul iki. Alah nggih mboten biasa mawon wong kabeh niku mung biasa-biasa mawon nggih to. Ya biasa wingi njaluk ndok. Kok sik tak omongi. Aku wis di paring ngerti ya to. Pak Dianom kuwi wis ngendikan karo aku akeh. Apa? Wong urip iki manut dalanmu apa sing tok ner ngantek sak kecekele. Kuwi kleru yen manuta dalanmu kleru. Manuta sopir. Dalan kok dinut wong dalan ning ndi kok dinut. Sopir sing maksud iki dalan urip ngono lho Mas Gareng. Urip mung kok bakal digawa nyang endi, dikapake karo sapa lan ngopo kuwi manuta ning aja wegah nggone padha mbudidaya. Ngono lho Mas Gareng. Apa ana dalan kok urip ki? Wis angel ki angel. Nek kono ya. Iya, dalan urip. Wis angel. Pak D. Jalan kehidupan niku lho. Jalan kehidupan ora kok jalane urip niku mboten. Oh, dalan kehidupan. Jalan kehidupan. Nah, sing cetana. Dalan uripmu kok dalan urip. Mula nek ngrungokke iki dipenke sing tenanan. Aku ki muni ku dalan uripmu kok dalan urip. Pokoke aku anggar keluargane Pak Anom tak jak padu kabeh. Enggak. Sing ora wani gur siji. Ya Pak Anom dhewe. Napa kalah aku karo Bapak? Yo pepunden tegese tetep aku ngangsu kawruh karo beliau. Nggih, heeh. Beda kabeh tak terjemahke sing gurung tak terjemahke mung jenenge iki to. Lho mbok sopis diterjemahke. Jenenge sapa iki? Bagong Darmono. Bagus Pasuryane. Ya Allah. Iki cong fitnah kuwi. Lho ya Bagus Pasuryane. Gong sawarigit wis duwe dhewe. Oh iya. Darbe keluwian dalan. Mongso iki omahe ning Juwiring. Nonton Pak Wani seneng royal iki. Lambe. Kulo duwe royal Burine kok mak plek iki Mas aku. Mbok menapa royal bab apa?
Royal bab seni wayang sapa muni Pasmo. Mendukung lo Royal bab seni Mas. Niki kula gadah dandang gula. Wah lah iki. Kangge Pak Anom kalih Mas Bayu. Dandang ki ora ana sing gula dandang ki saka aluminium kok. Lah iya ra. Moco Pak. Lah omong. Iki lho tak omongi ya sing marake iki suruh negara iki sak ngene iki. Memahami setiap kata, memahami setiap peristiwa iki sepotong-sepotong. Iki enek maknane najan mung ngendikan ngono kuwi enek maknane. Nek ngrungokke cerita, nek krungu swara aja sepotong-sepotong ning matno sak rampunge. Ben ora gagal paham. Ah, kuwi maknane ngono kuwi karepe. Kok nek gagal paham ndak kowe engko dikira Gareng Jatipura. Asline iki aku guyu. Parion. Kurang ajar. Aku ora wani komentar aku. Aku soalnya kepala suku Gareng dadi kuwi. PGRI. Kuwi ya enek meneh lho. Gareng iso nganyelke Mas Gareng. Anggere Gareng niku dadi wis nganggo kambing ngono kuwi ta. Ning terus nganggo kaos dawa lho. Wah, aku anyelku setengah mudar. Aku manset. Nek aku Gareng sak jagat sing melu Gareng aku siji tok sing tak guyu. Mbok wonge sing urip ora ngerti. Sinten? Gareng Pekalongan Bogel. Oh, Lah pripun? Wong jenenge Bogel drijine kari telu. Wah, aku agro geblak aku wis pokoke. Gareng guyu Gareng. Ayo wis ora apa-apa, sing penting padha-padha nglestarekan apa. Iki dandang gula. Ayo nggih. Katur Pak Haji Anom Sloto karo Mas Bayu, kowe engko tak gaweke to kanggo Mas Bagong karo Mas Jatmiko. Ya, ya. Sinten iku? Lah sapa? Cakepan kang luhuring budi priya bagus micil saking Solo Anom Surata asmane budaya kang den kilut wayang kulit kang den pepetri winastan moho dalang kaprigelanipun nanging tetep lembah manah mugi tansah antuk nugrahaning Gusti Amin berkat lan dirga yuswa amin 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 Aku siji sing ora cocok napa kuwi? nggo niki lho napa budaya kang ginilut kang den gilut kowe mbok takon garwane Pak Anom iki jenenge sapa ora daya kok budaya tegese budaya niku kesenian tradisi niku lho Pak Di. Oh, duduk budaya. Ora garwane pake. Oh, tak kira garwane pake iki jenenge budaya. Mas Jawadi iki wis tuwa dadi sok ngono ku ya awake dhewe sing nom memaklumi. Aku agar jajar pok dodol ciwi melu mendem. Nyawang Bagong wis mumet. Lah sing iki kangge Mas Bayu. Ayo nggih, ya. Iki kudu apik, ora apik sesuk rajak neh kowe. Apa? Oh, sing pundi wae lali aku. Bayu. Oh, sik nguyuh. Iki. Wonten malih tuladha prayogi. Sapa? Mring taruna kang olah budaya. Betul. Uga luhur bebudene. Heeh. Tansah bangun miturut mring Sudarma lan para alim. Betul. Tutwuri ramanira mring budaya luhur. Budayawan. Gridane tetep sembodo. Sik ta. Bakoke kowe iki Tak kapuk lho. serius. Lah aku ya serius lho. Budaya luhur iki budaya sing endah. Apa neng luhur bengi? Kowe iki suwe-suwe nganyelke iki gong kowe iki ora Wah, wis bar iki kowe melu aku terus ya. Nek jalan mati. Ya terus ya. Teko ngendi mau? Mring budaya luhur. Nano. Gridane tetep sembodo. Duk semono kondangi si dalang cilik. Heeh. Bayu Aji Asmanyo. Ya, alhamdulillah. Aku siji meneh sing tak protes kuwi. Napa? Wajanen kok dhuwur. Nggih.
Apa aku mau? Wonten malih tuladha prayogi. Betul. Mring taruna kang olah budaya. Heeh. Uga luhur bebudene. Ah, ya aku sing ora cocok. Cocok iki harapan dan doa juga kebenaran kok ora cocok iki piye? Kok ora cocok? Akhire entuk saweran sing dikek sinden tok. Oh, aku ora tau dinehi. oh pi. Genah iki gelo to masalah saweran to. Nek bawa iki nggo lambaran. Jare wong ki waroto tanpa selo. ane nek bawane iki. Heeh. Ki sing remuk wong siji. Lah kok iso? Iki sing kujur Pak Daya. Lah ngapa? Lah budaya mau digelut, iki diolah. Heeh. Lah Pak Daya pracilaka. Wis pas kowe Gong, kowe melu gareng wis pas kowe. Wis melu aku ora tanggapan cepet mati ya. Saiki ayo ndine. Pocongmu. Ah, pocong iki. Pocong. Pocong nggih, monggo. Sinten niku? Sik slendro apa pelok? Apa pelok? Pelok. Pelok. Sinten niku? Kuwi slendro. Yo slendro. Kari malek kok angel lho. Slendro. Wong edan. Lah wong kan kari malek to. Kari padut. Kita palu. Sik Mbah Ijo, ngrungokke Mbah Ijo sik. Didingane saka Mbah Ijo ya. Balu kita. Yo. Wes. Santai bae. Iya. Janji elek kok eneng nesune Tanggung Mas jawabe. Jatmi kok. Tanggung jawabe. Santai. Lah kok santai? Wong kono mayang awake dhewe wis mulih. Ayo. Iya, Dang. Yen kadulu Wah. dalang bagus turya lucu. Nggih. Becik yen sabetan. Koleksine film unyil. Iku jenenge Dalang Jatmi. Ya, piye ta? Ora jelas. Oh, santai wong gur koleksi. Iki luwih apik eneh ngene, Mas Gareng, Mas Petruk, Mas Bagong. Mas Jatmi kok diaturi bawa. Wong ki engko rak renek sesi gara-gara nggo beliau. Lah saiki diugake Mas Jatmi kok malah pun WA kula. piye? Walah gong ya aku mesake men tiba keri raneng sing nonton. Ki jane pomo mathuk ra ketang rong lagu gara-gara aku ngono ya. Lho iya. Iya nek perlu ayo saiki diaturi munggah sik sing Ayo Mas. Ayo. Ayo mumpung penonton iki sing gelem nonton. Ayo. Nek dalang liyane ra ndek sirikan wayang to. Nek iki ndek sirikan wayang. Napa Mas? Wayang gedhe. Sebabe Ya mbuh takanono dhewe. kowe kok dalang kok nyirik wayang Mas? Ana apa? Wayang gede napa Mas? Ora apa-apa. Loh, ya ora. Iki lho, Mas Gareng. Heeh. Tak rungokke tak surasa wiwit sore ya ta. Ketoke kowe karo aku rada eneng istilahe eneng gap utawa eneng kesenjangan sosial. Tembungmu kurang cetha kowe Iya. karo aku kok rada pancen ana kok rada. Ana. Pancen ana. Aku ki ngene lho, mong napa kok aku karo kowe rada ana gap. Mergo liyane iki trae Pak Anom Surata kuwi ngejak aku bola-bali. Kowe kok lagi pisan. Lagi pisan lho, nggone ademe ra umum. Wah, jan leh Jane, piye Mas? Piye Mas? saka ngomah iya ta. Leh kepengin bareng-bareng mayang nang kene ning padokan kene. Heeh. Leh Depokan. Derekaken wilujeng kondur Pak Ustad. Depokan iya ta. Sembah nuwun Pak Ustad nggih. Depokan kok wedokan. Depokan iki makam depokan kok wedokan. Kupingmu lho. Kupingmu kuwi sing konslet. Ya wong jenengan ngendika napa? Sing ngomong sapa? Wau Sapa? Aku ngomong piye? Wedokan kene ngono. Melambat cetake piye? Oh depokan kok wedokan lho. Ayo melambat. Ora jelas lah. Sajae iki wis setel iki, wong ora setel. Chemistry pisan. Heeh, sajae kerbok jak iki. Iki Kita bacot kira aku cerita. Iya. Iya. Sabar. Nesu.
Dalange nesu. Meneng. Do meneng to, Cak? Aja Saka omah. Heeh. Aku mrene. Ya saking bungahku ya to iso kumpul karo keluarga. Betul. Numpak mobil. Heeh. Wong loro ora. Numpak Wong mobil. loro. Lah ning dalan ki nek kirik loro lanang wedok. Wah. Siaga satu, Cah, siaga satu. Hati-hati. Wah sejenenge kesusu ya to. Ya. Kirik wedok Karo ketendang. Ketendang mobilku to. Mobil jenengan. Sing lanang iki iso nesu. Mungkin nesu ra kira-kira. Hah? Kirike kira-kira sing lanang kuwi nesu ra? Lah kowe nyawang nesu apa ora? Ora kowe ora aku ki takon karo kowe. Lah sing Kira-kira weruh mau sapa? pancene sing weruh aku. Aku tekok karo kowe. Apa? Kirik iki mon sapa ora? Lho wong sing weruh kowe iki lah mau reaksi kirik mau piye? Ora mesake cacah. Ngene kobong. Kowe Aku ora tau dijak mek diomongi kirik kok. Kok sik aja takon gareng wong kuwi ilmu perkirikan ora nyaut tok. Ora nyaut. Coba takono Bagong. Ayo. mudeng ra, Deng. Pripun? Ki mau tak sing tak critani kok mudeng Lah mudeng ora. pripun man crita keng arep. Keng man crita. Pripun Mas pripun? Jatmiko tindak rene numpak mobil. Gen kene gen dhewe. Ora. Pripun? Ketakno, Truk. Mas Jatmiko tindak rene numpak mobil. Ya. Nah, ning dalane nek kirik lanang wedok. Ya. Nah, kirik wedok iki tabrak mobil Mas Jatmiko. Pertanyaan. Ngantek mati. Nah, terus kira-kira kirik lanang ki nesu apa ora? Lah aku ya ora ngerti tabrak. Ini ngerti iki. Dalan iki. Ora dipangani piye? Ora tabrane ning dalan. Ah wis. Wo, iwak kirek nek ora dipangan. Oh, malah. Kene wae, Iya. ben dipangan Gojek kamu ben kowe lucono karo Narso wae. Aku medeni iki mergo aku wis kenal suwe omongane lunyu. Sok jegur-jegurke wong. Iki Ya wis salah liane. satu dalang lain daripada yang lain. Liane Betul, wae. betul. Saiki bawa. Lagi gitu. jari Bawa. ini beda karo dalang-dalang liyane. Apa? Kok iso? Iki jari sisik Piye? sawa. Apa? Sisik sawa. Sisik ula. Kurang ajar. Sawa. Oh, ora jelas. Iki ki jenenge jarik truntung buntalan ki ngene iya, iki. Ora mudeng kok truk kuwi ora. Keris pundi, Mas? Hmm? Dalang kok tanpa keris pundi? Loh. Sek, kowe goleki keris sing piye? Sing kaku apa sing lemas? Lah dalah, lagi lho. Wis modar ora iso muni. Ayo ngopo? Ya muni apa saiki? Wis genaki dalang kulino nggawa sapu ki. Ayo. Ngeres. Kok sik to? Dheweke kena kawak dijeluki Ki Dalang Jatmukanom Saputra PDX kuwi enek karepe. Karepe Iki ora enek istilahe bangsa bab sing reget ki ora eneng. Sebabe Yo jelaske Mas Jatmiko ayo. Jenenge PDXX ya ta. Kuwi sing PD kuwi. Wis kuwi sing jeneng sapa sih? Adine lanang. Oh, adine lanang. Oh, saya kayak jeneng Mas Bayu. Bayu. Heeh, ayo coba. Baptis kuwi. PDXX. PDXX. Heeh. PD kuwi percaya diri. Lah, kuwi gamane wong nyambut gawe percaya diri sih. Kudu ya Heeh, ta. terus XX iki penuh tanda tanya. lho. Apa to kuwi? Heeh. Nah, iya ta. Hmm. Pengen ngerti? Piye? Nggih. Saiki apa engko? Selak kesusu apa ora? Lah iki padune mung padune awake dhewe gen nonton wayang nganti entek. rasa pengen ngerti. Ora sampe ngerti. Aku Ora sing ngerti ek ya wis. Piye? Lah iya. Kok golek MM. Iya. Tegese iki lehku dadi dalang ya ta kuwi ya ora istilah iki Ora nenggon, instan. apa ya dalam situasi apapun wis pokoke kudu wani. Lah, Ngono wae. Yo panjang dalang itu pertama kali modalnya PD dan apa ku mental bae. ya, betul. Ning apike aku nyaranke iki. Yen delok kaya ngene gayeng iki aja dadi dalang. Lho. Pripun to Pak De? Dagelan wae luwih lucu iki. Ayo bawa saiki. Sing apik Mas, sing apik Mas. Bawane napa? Napa nggih? Hmm. Sik dikancani anu no sinden no. Sinten ayo milih. Aku nek ngarani ndek makhluput aku kene. Pengen 500 lah. Waduh. 500. Ayo kene terus. Condong apa salah duku cilik-cilik adong apa pita aku tipe-tipe
tak kri kri ora butuh apa-apa butuhe sabar naripo suku-suku pada ela-ela siramu oleh kayu putih majeki lolopah Wong mati Digareng. Nun. Sampai nek nyawang Mbak Maratus sih ibaratnya kaya apa? Sawangane piye? Aku yang bengi iki sing tak sawang ora 500, sing tak sawang Pak Anom Suroto. Sebabe Kowe ngundang 500 iki Pak Anom Suroto. Payah. apa ya kurang ajar iki. Wah, 500 ki iki lha ibaratnya apa iki? Ibaratnya apa? ya nek ngarani iki kaya dene semangka. Semangka ki apa? Kok semangka Mas? Kok semangka ku ada alasannya apa kok Iya. pada Semangka lirik kepiye kok Ya semangka? ora, semangka kene dibelah to. nggih. Biak Nah, duduhe. Terus Iki iso, Pak. Nah. Ya nek ra semangka kisut kuwi ya ora jelas. Ora nek ngarani kok ngene kisut ya katarak piyaine. Ya wis. Lambe. Awake dhewe nyingkir wae. Iki acara udur keluarga. Ayo. Ayo. Apa bawane? Tak catatan. Slendro apa pelok? koleksimu kok kaya ngono ta kuwi? Jae. sing Indonesia niku mboten. Oh, sing Indonesia. Kok Indonesia. Oh, alah. Welok tenan Gus. Kowe iki dong apa? Rumangsaku. Aku nggumun karo dagelan telu ki. Apa? Wong nek gambar kucing kawin kok do nggumun. Apa bawane bawa? Bawane apa? Ayo bawa. Kucing kok kawin iki rabas to berarti. Ayo, siap. Gunane kewan olahraga ngono kok. Ayo. Apa Mas Jat miko? Tantang gula wae ya. Dandang gula slendro apa pelok? Slendro wae. Slendro. Oh, tak kira manut suara. Iki mau anu kepiling wis ya. Pun. Waduh jan. Kaya wong tukang bayari. Mau wis ya? Wis ngono. Mas aku. Mau dong. Kowe ping pira? Kowe nyang ping pira? Kowe ping pira? Lah. Lek BG ping pira? Ora caturan. Gentean ya, gentilan ya. Ayo, siap. Dandang gula. Nggih, mengke kula Ora wae anu ngimpi wae. Ganti ngimpi. Lek lu kita. Iki kudune aku duwete karo bapak. Malah Iya kudune. Ya ora bapak menikmati kowe polahmu kok ngopo ngono. kalau Mas Bayu apa piye? Ngampara ing awang-awang. Sik. Iki ngonoan mbok Oh iya. maju kok. Oh iya. Kowe kono no. Aku ki nek jejer Mas Jatmiko ki aku ki ya rada piye. Tak omongi Mas Jatmiko. Nun. Pandemi 2 tahun kira seniman-seniman ora payu ya toh. Nggih. Maratus sih tetep payu saiki. Dhek dodolan ning omah iki. Padahal napa? Tujuan apa, Mas? Jualan klebut. Ngerti klebut apa ora? Ngerti sebelangkon. Wong ngono dadak dibukai lho Mas. Ki kok ditoke nang grupe dhewe kok wae. Kok nang kene ndak ngerti kabeh. Ayo. Ngerti ora klebut iki apa? Ganjel blangkon. Oh iya. Ayo maju, Roman. Aja Roma. Hangelangun bebasan tanpa tepi sliramu diajeng Alah. Asmane jenengan kok anyep kabeh iki sing dirasake apa to Mas? pengen kehangatan Mula mandi sabdane adine lanang mandi. Anggere kono nyetriming kakangne iso-iso. Golek kirim-kirim WA lek. Heeh. Kono harus ek wis disake tenan. Gambare gek kuwi ra. Kudune nek layar sing seni iki ra ya nganggo kuning apa abang apa kuwi layare biru dadi basike gambare dhek iki biru.
Ning ya aku beda dhewe. Oh iya. Dalang-dalang to mesti nek do gawe simbol ana sing Om Bayu huruf Jawa kae. Terus Om BG Wayang. gambar wayang. Nek jenengan Aku Werkudara. lho kok saged Iya. Iblis. Kose. Piye? Werkudara kuwi ya nek artine. Heeh. Werkudara ki artine ki piyaine tenang. Weh. Iya ta. Jatmiko anteng jatmiko. Wah. Kok iso melenceng kabeh. Kowe dipae do adimu silit jare ngono lho. Lah adimu ki maido kok jemeneh aku likmu. Iya. Kula nggih mboten pitados. Lah dalan. Background biru. Heeh. Nandake kedamaian. Wah. Nek sekirane aku anggere nyawang wong wadon, anggere nyawang aku mesti duwe rasa kedamaian ning ati. Oh iya. Iya. Semoga damai di surga. Damai di surga. Ora kemrungsung. jenengan diates mati. Sapa? Lah damai di surga lho. Ora kok. Mboten. Nek kono takon dhisik. Edan. Yo, Mbak Maratus. Sik Mbak Maratus. Sik, iki kan ngene, aku ya usul nek entuk ya. Tur ya iki disekseni karo ibu-ibu Waranggana. Ternyata dari audien dan juga di netizen itu mengharap sing bawa iki ora mung Mas Jatmiko ning Mas Bayu barang ya diaturi bawa. Oh, ngaten. Ngopo liyane we Pak Anome dari awal sampai limbukan akhir mau pirang-pirang jam lho. Nggih. Dek setengah jam renek kok. Oh, Apa? Ayo. Serampat Mas, serampat. Biasane ngadeg serampat tok. Ayo. Wek, yuk. ngapa nek wae. Liyane do mundur. Iki Lah yo. jok nitik jok luthuk iki apik iki, Nggo. Ya. Lah, Nek neng Jawa Timur kuwi ana jok kritik jok luthuk. Nek neng kene ana bajirut karo bajirut. Iya. Iki bajiret banget nek iki. ngene iki lho penak. Yo. Wes kono dadi udur men Kakang Adi. Iya toh? Iki urusan keluarga kowe ora melu cawe-cawe. Ya ta? Ngono. Namung nek saged usul, Apa? bawane ganti sing dawa lha iki meh rampung lho. Wis semen wis rampung. Mesake dengkule wis ra betah. Iki dengkule wis ra betah. Angger kebelak kulo. Nek di kan ngomah mah dengkulku iki piye? Bola-bali kok ngono kok sik. Aku wis seneng ya ora tanggap kok. Lah kaya diganti bathok to, Mas. Pas nang omah nganggur Ganti kira-kira ya. bathok gen kuat. Tilik apa piye? Lah, Mongko wis tak anti-anti wah iki mesti adikku rene. Oh. Aku ngati nang omah nyepake apa-apa takon resiki omahku Bayu rene ngono. Engko mbok menawa gawani apa ngono. Aja bule ya mung ngapokke. Wis kono Mas karepmu modar ya karepmu. Oh, anu to, mengharap ditiliki. Nggih, nek alhamdulillah anu kula wingi dikirimi ayam mriki. Apa ya? Dadi bos ayam. Weh, Wah, pokoke anggere enten wong ruwatan akeh sugih pitik. Takoni. Kok ngendi Mas aku? kurang ajar. Kowe saestu bothong-bothong go jago karo babon. Tekan jan kula kok kowe pamer kok. Aku ngopeni pitik ruwatan iki ndok iki sesasi soh. Oh, iso nggo nambake dengkul. Lah aku ya ngomong karo bojone. Piye? Karo tantene Silvi. Iki nek sekirane bojomu nek nggo golek jamu ndok to, nggo karo nadai lambene kon mangap ngono. Masak ndoke. Ngono kuwi. Loh, apik to? Udur wong loro iki apik. Oh, kandhani kok. dalam Pak, dalam pun kajenge tiang kali Bapak lenggah. Oh, gawe-gawe tenan. Kepengin melu ngadeg Pak. Kurang ajar. Tebake direco lho. Iki nandake Nggih, tak. kabeh sedulur. Nutuke bawane nggih. Ya tutukno Om Bayu.
miber ngidari mabur ya jagat sumpah lho lagi iki tontonan kok ngene lagi kandhani kak bejane Piyayi Juwiring wis sumpah lucu iki wis kok kae ora lucu ya dilucok-lucok lho ya ra ngomong iki kandhani kok ra pengen ngono tak wis do PDE iki wis ngono iki ning alhamdulillah aku disebdo karo adikku lanang iki tenan sasi iki ya alhamdulillah laris nah kuwi dayane kuwi wis syukur mulanen kuwi aku ya alhamdulillah aku ya ngaturke panuwun sik iki bapak iki Jatmiko iki sawise laris to munjung aku balungan sapi lho dadi munjunge ya sida balunge tok iki bajir tenan wong tuwa masa jake orang balungan tok Pak balungan sapi niku men jatah korban niku lho Pak lah iya Pak kon ngrokoti balungan lah kok sik lah aku ora mulai tak patake sirahe lah aku ya piye ya Om Bayu wong jejere Piyayi Sepuh itu aku ngerti nek bapak ini ya aja balungan to masa ya lah bapak ki ngertine wis ora tak tedas kok ya ki balung iki ya lah aku ngerti muku ya pire aku ngerti ku bapak ki senengane ngemut kasar iki kowe tak idailanmu lho kowe iki apa kok nglamuti balungan kok tak idiak tenan iku ora jelas kurang piye aku kandhane omong sak omong mesti ngono kuwi ora jelas tenan iki oh ngono kok anger mayang kok engko butone sing cileke ya awakku wis ora patek kuat lagi umur piro sambat lah sing sambat Pak iki wajar sepuh kok lah kowe iki lho engko buta gedhe-gedhe loro kok aja anu Dik sing cilik wae mikir wae iki kowe dandanono awakmu sik kayak ada kelitoan loro ya ra cetha ayo yes ndak anu ngulandara nglembara ngunggahi gunung kedungkul ngumbar gayane gagasan Allah jirolu Pat mo lha kowe arep apa kaya entek-entekno kono kok piye dar ta kandhani kok wah iki dagelan duet BZ kok BZ Bayu Jatmiko aja muni Zainal lho ya Zainal yo satemaki nawa idul terima kasih Panuwun mengke nek malah keladuk mboten sae sing atur ya sok nuwa ya sok ngenom ngono lho piye Mas Areng tembunge yen keladuk mboten saiki mau wis mutah-mutah kok keladuk matur nuwun Mas Jat Mas Jatmiko jenengan ngono tanggung jawab kali kula pripun lah dalah lah kuwi bar ngedekne iki tinggal lunga iki piye mikirmu ki piye Mas bareng wis ngadeg kok malah mbok tinggal lunga piye jenenge tinggal gelanggang colong pelayu Lah iki piye to Mas Jati kok iki ibarate wis ngepleh-epleh kok malah ditinggal. Bagongku ya saya edian jelas nih. Yo monggo langgamipun.
Dalu dumugi jam menika ampun kondur rumiyin. Amargi mengke dalang ingkang angka sekawan menika saestu gayeng sanget. Nggih, ampun kondur rumiyin pokoke. Berubah ki ya masa gayeng. Nggih, nggih, gayeng. Menyuruh ki masa gayeng. Gayeng. Wah, elak. Jejer men lucu napa meleh perang, luwih lucu. Eman-eman nek ngantek kondur. Ampun kondur rumiyin. Kok takut? Terus Mbah Nuwun Mbak Maratus Solikah wis diaturake langgam ngimpi. Oh iya. Jadi iki dalang papat itu pengaturannya berdasarkan nama. Nggih. Jadi huruf abjad. Pertama Ki Anom Suroto A. Bayu Aji B. Bagong Darmono B. Lah terakhir Zatmiko Z. Nah iki terakhir. Kalau ditonton wae engko ki kula degule ya sambat loro terus. Lah tunggal Zat nika tunggale Zat Kapur. Iya. Menika wonten pundutan-pundutan lumantar WhatsApp nggih, ndek gelone ra diwaca. Leres. Saking Mas Haryanto Kas FC matur nuwun. Saking Jatiasa nderek monitor Mas Ngadino ing Pondok Ungu sembah nuwun. Ugi Mas Dasimin ing Durenan Trasan. Nyuwun lagu Podang Kuning Mbak Wida. Oh iya. Menika malih wilujeng dalu nderek wungon saking Regunung Kecamatan Tengaran nyuwun lagu Caping Gunung. Oh iya. Mas Eko Suro sing Krempan Kebak Kramat Karanganyar iki sing jari sinden-sindenku matur nuwun. Nggih. Mas Rianto SBA Bojo nggih. Nderek streaming dalu menika nggih tansah lancar keluarga ageng Bapak Haji Anom Suroto. Amin amin amin. Ayo diaturke sik Mbak Wida sik nggih. Spesial buat Mas Fajar, Mas Bagong. Oh nggih. Mas Fajar niku saking Prambanan. Nggih. Sing sopir Grab kula mriki wau. Oh nggih. Ngendikane penggemari panjenengan kalih Mas Bayu kalih Pak Anom. Alhamdulillah. Ugi monitor. Nggih. Anu streaming. Ketoke ra enak. Kok enak? Lho dalange papa tok penggemari panjenengan Pak Anom Mas. Lah kae karane oleh gembari ya. Lah mau ngendikane ngono lho Pak De. Wong dalange papa tok sing digemari telu tok. Oke, Pak Tri.
Bose bakso Sulawesi. Oh nggih. Persembahan nuwun streaming. Om Hariwanto saking Jakarta nderek streaming matur nuwun Om Hari. Mas Gianto. Kula tahun 70-an bapak kula pernah nanggap Mbah Diyun. Semoga lancar Mas Bagong. Oh nggih, wah wis tahun nanggap bapak. Mas Junawan Prabowo. Nggih. Salam sehat untuk sang maestro saking Mas Jun ing Jember iki dalang Jember nggih. Pak Warasita Ungaran bakule tahu bakso sembah nuwun. Mas Teus Anggoro nggih matur nuwun Mas Teus. SBA iki luar biasa ya Wan ya nyumbang duit, KSFC ya nyumbang duit, KSBG ya nyumbang duit. Pokoke alhamdulillah ki dienteng-entengi keluarga Agung Mbah Diyun ki. Dulure akeh ya Mas Petro. Mas iki ana nggih. Klonita. Salam kagem Mas Jatmiko. Nggih. Nita. Nggih, Nita. Nita kula anu Mas lari saking Krendeng. Oh, Krendeng. Kurang ajar. Ora jelas. Ade fotone kabeh pundi? Fotone kabeh. Hah? Fotone. Oh, kenal kula niku. Nggih. Iki bener to. Sing dicaten nggih kula nggih niku. Nggih. Titikane gampang arep kupinge kiwa kabeh lah. Ora. Hebat penggemare Mas Jatmiko. Nggih. Songo Krendeng. Ayo Mbak Wida tak suwun jumeneng kono ngancani para pelawak-pelawak kuwi. Iya. Monggo le diaturake lagune. Prayoga langsung wae ya truk jame. Heeh, mesake kuwi. Aku ya mung winantes sing go tenang wae. Ayo nek kene. Mriki Mbak Wida. Ganti rayah kok ayo. Dua lolo dua lolo deng deng langsung ya Mbak. Nggih. Menika penggemar panjenengan sing khusus podang niku sampun menanti di streaming. Dadi mboten nggih. Iki Mbak Widayati Susiloningsih. Sulistianingsih kleru aku. Sopo meneh Susilo ki? Sulistianingsih wong salah nek ya wajar to wong moto ngantuk. Iki sing jenenge Susilo ning omah karo buka pecine. Heeh, ngantek melet-melet kae to. Lagu manuk. Kok manuk iki? Podang kuning lah ya manuk. Oh iya. Manuk ki nek gedhi. Nek cilik. Nek cilik apa ya? Ya manuk cilik. Kudu emprit. apa Kang Gareng? Anu Sriti. Du apa? Kacuk. Oke, dia. Tanggaku ngarepan ki lho. Heeh. Ngudang anake cilik. Kacuk-kacuk dhewe ora saru wong cilik kok. Oh iya. Ya. Ya, Bang Edan. Kowe iki jane serah. Mare interpretasiine werna-werna lho, Gong. Wida dadi guyu lho, mau jane ra iso guyu lho. Gara-gara kacuk ki mau. Lah nika Mas Eko Suroso kepareng lenggah. Oh iya. Dalu Pakde kok. Yo diaturke. Monggo. Yuk. Esuk awane ngomah wis ora Nano. Mitra
peminan. Ya. Oke. Ayo Dut. Mbak Wida, wis terlantun sebuah lagu. Betul. Podang kuning. Minangkani pamundhutane Pak Diano mau ngersake lagu Banyuwangen. Iki mumpung ana bocah Banyuwangi ditanjakke. Nggih. Mbak Dita. Lagune apa, Truk? Gerajakan wae sing gampang. Oh iya, gerajakan. Yo kene. Monggo mriki Mbak Dita. Tuh ganti ya ta. Yo. Iki ya nek nuansa Banyuwangen. Kula nuwun Pak Dalang badhe nyuwun lagu Tembang Tresno Mbak Tika saking Prita kagem Buduwi. Oh nggih, mangke kula aturaken. Diatur sik monggo. Iki mau lagune pitik-pitikan. Heeh. Gerajakan. Jogetan iki pitik-pitikan. Nggih. Yo, kaya ngapa diaturke? Monggo. Yo, dadekke. Joget tang toh. Ayo. Mumpung ijo akeh.
Iya, melu piti-pitian. Piye ngopo-ngopo? Jare pitik-pitikan. Lah ki mau Lagi kok kuthuk barang melu ki piye? Lho, lah yang mesti nek pitik ra ya enek kuthuke ta? Kang, piye? Kuthuk. Yo wis ben no. Kuthuk ya sejenis pitik mbok karepe. Ganggu. Malah kok dingkremi kok sedlit kok dadi gedhe kok dadi babon. Kuthuk ki wis netes kok dingkremi. Kuthuk dingkremi ya modar. Saya ra jelas iki. Kuthuk iki apa ta? Kuthuk anak pitik. Ayo kok dingkremi dadi gedhe. Modar. Masa dingkremi modar. Lu jajal kowe ndodok. Ayo Kang, kremono kok. Masa padane lek endoke dingkremi netes. Nek wis kuthuk, nek kuthuk iku ora dingremi, dipakani sesuk iso gedhe. Lebar gedhe terus bosok. Gak piye. Wong kok senengane bapak isih roman pitik-pitikan. Bocah ora kena ganggu ya. Gak. Nah, jare jaluk adine. Iku ya nesu kudune. Lah piye? Bocah kok semene iki kemponge sepira. wong kok kowe santai wae ya, bapak tak romanse ya. Ya. Ning tetep kuthuk ki melu kuwi ra apa-apa, melu nyruntul ki biasa wong. Kuthuk ki urung ngerti aturan kok, ora masalah. Lho ngono. Pitik kudu maklum. Hati-hati. Kuthuk ki sing mangan garangan. Oh iya, enek ya Semar, apa kae Sumar Bagyo garangan Semarang kae lho. Gareng. Dan. Gareng Semarang. Gareng Semarang. Garangan Semarang. Gak nganggungan kok ya. Peraturan. Ngati-ati iki sesepuh awake dhewe. Senior lho. Gareng iki dilongkaski dadi garang asem. Lho, malah memet. Dibuntel nganggo godhong. Ayo. Yo, aku Ayo. entuk melu ya. Melu, ora apa-apa, kuthuk kok. Pitik-pitikan. Ning aja nganggu pake mbek mboke ya. Bebas sih kok. Kowe karo mentok iki wae. Ora oleh karo iki. Mentok iki. Nek pitik-pitikan sing nek pitik sing tenan piye? Ayo Mbak Dita. Nek entrak juga tak sedit ayo Mbak. Dicontoni nek pitik tenan. Nek Nganggo cakepan sing cakepan lho cakepan. karo jogetan. Oh, ben ngerti pitik karo kuthuk ben Cakepan. Kok cakepan ora cangkeman. ora jelas. Ya, coba yo. Ayo, lho iki contone iki lho, contone. Lah. Lagu. Oh, kuwi petetan. Enek masa ora iso. Ayo ya. Ya iso nduk, iso. Pokoke anggere ora iso petetan, peteli kowe. Kok jemen ta Pak De? Lah nek kudu ora aja kalah karo iki. Ayo. Angger Selendange muntir. angger petetan apa kok dadi bonsai kowe. Yes. Ora jelas kabeh. Ayo, Mas. Petetan ya petetan. Nek kurang luwes. Baleni Mbak Dita nek kaya Mbak Dita ngono lho apik. Ya. Obahe ora kabeh. Tanoo dadi ya. Jadi Ora iso. Petetan. Kambang petetan. Piye nganggo nyruntul barang. Heeh. Jedit. Aku ora terima juntul
nyeruntul barang. Lu iki neroke karine roke kok. Iya, iya. Nyeruntul. Coba saiki dicontoni Bagong. Ayo, Gong, coba, Gong. Kowe. Jare udu pitik, jare Bayu babi. Jare Mas Bayu lho. Piye? Jare sampean ku udu pitik jare Mas Bayu ning babi. Matur nuwun. Ora ora pitik kowe tetep pitik ora ketangkalkun pitik. Piye, Mas? Yo, kaya apa? Sing apik. Siap. Posisine kaya Semar kae to. Oh, sikile piye sikile? Kurang mendek. Mendekne. Lah, sampun. Yo. Ayo. Pedetan. Wah, elak. Elak. Wah, gak iki malah jan kaya ngetus. Ngetus piye wong lanang iki nek ngene ya rekoso to, Kang? Apa? Beda ta wedo-wedo ya penak wae. Aku melu obah lho, Truk, ngalor ngidul lho. Apa sing melu obah? Aku kowe penak kelet dondo. Sing melu ngalor ngidul apane? Nenek. Terus ya, gak aku kok. Ayo. Wah, ayo apa? Terus ke? Gerajakan ngono. Yo. Mosok kon padha iki. Gerajakan Banyuwangi. Raino bengi sing tau sapi. Lanang wadon kang nekani. Jas. Umpami